Leres maring. Leres. Kala dawuh sapa Anas pun dangu nggih mboten ngaji. 2 Januari. Kala dawuh sapa Anas kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sapa Rasul Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal bukhli. Allahumma Allah inni satuni insun iku a'udzu nyreksa sapa ingsun bika kan panjenengan minal ajzi saking apes apes alal khair apes boten saged melakukan kebaikan-kebaikan apes boten saged salat boten saged berbuat baik wal kasih males atau alas-alasan badhe salat males badhe berbuat baik males kanjeng Nabi nyun dijaga saiki niku wal jubni lan jereh niku penakut wong jereh kan repot badhe teng jeding wedi waniku jereh nggih mboten sae kendel nemen nggih mboten sae nggih sing sae niku tengah-tengah dan lek terlalu berani kadang-kadang nekat numpak mobil nekat numpak motor nekat ngamuk nekat wal haramilan pikun atau banget itu wong Kanjeng Nabi nyun dijaga saking haram. Wal bukhli lan medit kikir. La bukhl niki kikir menika niku juga penyakit. Terus jangan dianggap penyakit menika namung zahir mawon, tiang bakhil, tiang kikir menika penyakit hati. Nah, tiang bakhil menika bisa-bisa madoroti, membahayakan bagi dirinya dan membahayakan bagi keluarganipun. Contoh mawon, yang lek medit nemen, bakhil nemen menika ketika loro niki mboten berobat niku. Iman-iman duwite damel berobat. Mungkin berarti kan urip kalih mati kan pilih matinipun wong bakhil niku lho. Anake lara nggih boten purun diobataken karena bakhil. Terus bakhil menika penyakit. Nah, cara pengobatanipun menika dengan sebaliknya nggih. Contoh kalau tiang menika penyakit ajzi nggih males berbuat kebaikan niki nggih diobati dengan giat melakukan kebaikan-kebaikan. Contoh malih penyakit tiang menika malas enak-enakan niki malas menika supaya diperangi, dibuat yang rajin, yang tekun, yang sregep. Kalau misalkan mawon penyakit tiyang niki jereh, niki pengobatanipun didamel kendel, dipaksa kendel. Kalau penyakit tiyang niki haram, penyakit haram niku pikun niku diantara pengobatanipun mas Quran. Yang mas Quran niku jadi Allah faidahipun dijauhaken saking kepikunan. Mungkin wonten malih faidahipun tiyang maos Bismillahilladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa was samiul alim.
Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa sami'ul alim niku diwaos ping 3 nggih. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa sami'ul alim niku was ping 3 isu dan sore. Niku di antara faedahipun menika dipun jaga saking penyakit stroke atau falij. Lan niku wonten rawinipun hadis niku menerangkan ngoten. Lajeng sing prawine menika ternyata kena stroke. Lajeng ditangkleti lho, kenapa? Kamu melakukan hadis yang faedahipun mas bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i bebas dari stroke, dijaga stroke, kamu stroke jawabipun ketepatan pada waktu hari niku piyambakipun mboten membaca niku. Mboten membaca. Lah niku pun takdir kan nggih ngoten pun paling tiyang niku takdire stroke nggih stroke. Mungkin kok mboten donga nggih memang takdir niku kali Allah takdiraken mboten donga. Niku kabeh urip nika wonten takdiripun. Lah kalau penyakit tiyang niku medhit nggih. Tiyang medhit menika tiyang bakhil menika dening Allah dipun bakhili malih nggih. Namun tiyang niku loman dening Allah dipun lomani malih. Mungkin dengan arti ibadahipun tiyang sugih tiyang mampu menika niku sing sae sedekah daripada piyambakipun niku umroh misalkan niku atau daripada piyambakipun niku jungkung te masjid salat niku tidak lebih baik. Terus kalau tiang mampu tiang kaya menika ibadahipun sing sae menika zakat sedekah nggih. Niku sing sae. Dikados malih misalkan mawon ibadahipun tiyang kantor nggih kantor niku wau. Boten sebagai kantor ibadahipun teng masjid nggih rusak kabeh. Ibadahipun Pak Polisi nggih ngatur jalan. Pak Polisi teng kuburan, teng masjid iktikaf nggih repot. Lah mungkin wonten dipun dawuhaken malih Allah niki memberikan nikmat datang seseorang misalkan mawon piyambakipun didadosaken tiyang sugih. Niki otomatis kalau piyambakipun menika dijadikan oleh Allah orang kaya, niki otomatis piyambakipun niku dados sasaranipun tiyang nyuwun bantuan, nyuwun sumbangan. Mane boten wonten wong nyuwun sumbangan kok teng tiyang boten gadah niku boten wonten. Wong nyuwun sumbangan itu wong sing mampu-mampu niku wau. Lah mungkin bila mana tiyang sugih menika purun loman, purun sosial, purun bantu datang makhluk yang lain, datang orang yang butuh menika berarti piyambakipun bersyukur dipun paringi nikmat Allah. Lah kalau bersyukur berarti syukur menika mengikat nikmatnya, nambah nikmat. Nambah nikmat. Namun bila mana tiyang sugih menika boten purun sedekah, boten purun berbuat sosial, boten purun membantu orang lain, niki mungkin nikmat menika dening Allah akan dipindahkan kepada orang lain niku, kepada orang lain. Atau mungkin dikuatiraken malih istidrat, dilulu dening Allah. Kalau Allah dimudahkan rezeki pun, namun akhiripun dipun hancuraken dening Allah.
Lihat yang medit menika pengobatanipun nggih dipaksa dengan loman. Tiang medit menika, tiang bakhil niku membahayakan dhateng dirinipun. Gini kuwa contoh kadang-kadang loro menika berobat mawon boten purun daripada berobat mahal lebih baik mati mawon. Terus keluargane loro nggih boten purun ngobataken niku kan membahayakan dirinya dan membahayakan orang lain. Ikut yang medit maka Nabi nyun dijapun dipun jaga niku. Wa a'udzullahi min supaya sun bikakan panjenengan min adzabil qabri saking siksaan kuburan. Siksaan kuburan menika wonten. Mungkin di antara orang yang bebas saking siksa kubur menika bila mana tiang menika matine dina Jumat. Niku bebas saking azab kubur. Namun tiang mati menika pemberian Allah boten saged tiang mati niku kita pen dina Jumat ni boten saged. Lek bunuh diri malah dosa boten karuan. La azab kubur menika contonipun Kanjeng Nabi niku pernah lewat teng kuburan. Lah Kanjeng Nabi semerap wonten ahli kubur kalih menika dipun azab dening Allah, dipun siksa dening Allah. Barang-barang gaib Kanjeng Nabi niku semerap ketika Isra Mi'raj dipun tangkleti apa mawon teng Masjid Aqsa Kanjeng Nabi saged. Terus ingkang duduhaken menika Gusti Allah. Mungkin wonten nggih tiyang niku ada yang makrifat billah. Ini kelas tinggi. Makrifat billah niki piyambakipun oleh Allah diweruhi hal sing aneh-aneh. Niku langsung saking Allah. Niku para wali. Mungkin wonten tiyang sing nebak-nebak niku nggih wonten menika dukun naminipun nggih. Lah dukun menika medianipun niku liwat jin, liwat jin. Kalau jin dibocorkan ngaten-ngaten. Lah mungkin tandhanipun niku sae napa mboten. Adapun dukun niku kathahipun istidraj. Namun kalau wali menika karomah. Lah tandhanipun orang yang keluar keanehan-keanehan menika tiyangipun takwa napa mboten, taat napa mboten. Kalau tiyangipun menika takwa taat niku berarti karomah. Namun kalau tiyangipun menika mboten taat, mboten takwa, misalkan mboten salat, mboten poso, niku istidrat niku medianipun dukun-dukun jin niku. Ngipas memang jin niku asal bocor teng Lauh Mahfuz tebakanipun kadang pas. Namun semuanya niku biiznillah kelawan izinipun Allah. Misalkan mawon segala sesuatu menika kalau Allah tidak mengizinkan ya tidak akan terjadi. Maksudipun hal yang demikian niki boten saged damel sombong-sombongan, boten saged damel tontonan. Lah azab kubur menika contonipun niku wau wonten tiyang dipun siksa teng kuburan Kanjeng Nabi semerap. Lajeng Kanjeng Nabi mados papah kurma nggih godhong kurma belarak niku dipun belah
didekak teng dhuwur kuburan kalih. Iki teng Bukhari wonten. Dan iki supaya meringankan siksaan kubur. Lah di antara dosa-dosanipun tiyang niku wau piyambakipun kalau kencing menika mboten menutaskan. Yang lek kencing mboten tuntas mungkin netes uyuhipun terus salat pun mboten sah, wudune batal. Kecuali mungkin yang beser niki mboten napa-napa, wudu sekali terus salat fardu sekali. Nek mboten beser makane nguyuh niki supaya tuntas. Iku kathahipun siksaan ahli kubur. Iku masalah kencing. Kalau kencing tidak tuntas. Atau mungkin wonten yang mensarai menerangkan juga inggih menika kalau kencing menika buka aurat dan pinggir jalan iki termasuk kathahipun siksaan ahli kubur. Yang kedua inggih menika adu-adu, tukang ngadu domba. Adu-adu niku menyampaikan persoalan walaupun iya. Niku ndadosaken tiyang konflik niku napa adu-adu. La yadkhulu al-jannah an-namam. Wong adu-adu menika tidak akan masuk surga. Mungkin sing berat malih diadu mau, sing dosane luwih besar niku diadu mau. Sebab lek diadu boten purun selesai. Nami masih si ayah, adu-adu kan qabulu si ayah. Adu-adu niku misalkan mawon ini kata-kata ini kalau saya sampaikan kepada Zaid dan Bakar bisa konflik, niku namanya adu-adu. Walaupun iya, coba Islam sampai menjaga demikian, menjaga ukhuwah. Jangan sampai tiang niku cerai-berai, sampai pecah. Coba lek tiang adu-adu niku kan saged terbunuhnya tiang. Wonten cerita teng kitab niku. Wonten cerita teng kitab niku, teng kitab Ihya wonten cerita, wonten tiyang niku ngadu-ngadu. Kelaten wonten tiyang yang dekat dengan raja, dengan khalifah, lajeng dihasudi. Terus wonten tiyang malih, hai raja, si fulan yang dekat kepada kamu, niku bila mana di belakang fulan menika mengatakan kamu yang tidak baiklah, jelek-jelek. Misalkan mawon mengatakan ababis raja niku bau, ambune raja bau. Niku diadu. Lajeng ketika siang adu domba wau, fulan yang dekat dengan raja niku yang adu domba niku neraktir nyukani makan datang orang yang dekat dengan raja. Badhe masuk teng raja niku lho, saniki disukani panganan pete ngoten jengkol sing mambu ngoten. Nah, ketika piyambakipun niki dari sing ngadu domba niku wau, mungkin tandane ya raja, fulan niku wau kalau bicara dengan kamu, mungkin tanda-tandane piyambak mengatakan kamu itu ababnya basin, banyak basin, itu tandane nanti fulan itu kalau bicara kepada kamu mulutnya ditutupi. Lajeng temenan saat disukani makanan yang berbau, piyambak menghadap kepada raja. Nah, ketika diajak ngobrol raja menika, ketika diajak omong-omongan, berhubung fulan menika bau mulutnya tidak enak sebab baru makan yang tidak enak, niki dipun tutupi.
Lajeng rajanipun niku wah iki jelas kalau begitu. Yang ngadu wau, yang lapor wau bener ya. Akhirnya raja menika nulis surat. Lah orang yang dekat raja menika disukani surat kan gowo kan nyukaaken misalkan perdana menteri ngoten. Lajeng gawa surat. Lah ketika keluar saking pintu kerajaan sing adu domba niku wau tekon kowe kalau raja diapakne aku dikai surat. Berhubung sing dekat dengan raja yang polos, yang mukhlis, yang polos, sing boten aneh-aneh, suratnya diberikan. Suratnya diberikan. Disangkani menika wau surat niku surat piyambakipun nerima hadiah. Lajeng ketika surat niku wau dijaluk disukaaken, lajeng diberikan kepada kepercayaan raja, disangkani pun menika piyambakipun akan dapat hadiah, enggak taunya niku putusan raja. Supados piyambakipun dipun pancung niku. Raja Sen kan ngoten niku nggih, zalim. Jadi sing ngadu domba, ini saya akan raja, ini kan saya surat bukan saya yang diberi namun fulan. Terus kata tangankan raja, pokoknya kalau raja itu sudah kirim surat, ini sudah merupakan putusan. Lajeng piyambakipun dihukum oleh kepercayaan raja niku wau. Dan iki nunjukkan yang adu domba niku saged madharati dhateng awakipun piyambak. Mungkin dalam Islam jumbi nggih, niki aturan dalam Islam. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tiang niki mboten angsal taat dhateng makhluk di dalam melakukan kemaksiatan kepada Allah atau di dalam perbuatan dosa atau maksiat menika kita menika mboten angsal taat dhateng makhluk. Mboten asal kita taat dhateng raja dalam perbuatan dosa. Mboten asal kita taat dhateng pimpinan kita dalam perbuatan dosa dengan arti misalkan mawon raja niku perintah membunuh kepada orang yang tidak bersalah, niki mboten angsal kita menika nurut niku mboten angsal, sebab niki perbuatan dosa hubungannya kalian Allah dengan arti malih. Mosok perintahipun Gusti Allah dikalahkan oleh perintahipun menungso niku. Allah kan perintahkan berbuat baik. Nah, berbuat jelek niki perintahipun raja misalkan. Niki mboten asal mendahulukan perintahipun manusia di dalam perbuatan dosa. Prinsipipun nggih taat dhateng atasan menika, nurut dhateng atasan niku tidak boleh di dalam perbuatan dosa atau maksiat. Misalkan seorang komandan tidak boleh menangkap orang yang tidak bersalah, tidak boleh membunuh orang yang tidak bersalah. Itu aturan agama. Kanjeng Nabi niku pernah perintah datang Sayyidina Ali, ya Ali, supaya kamu mendatangi kepada fulan karena isu dan bunuhlah fulan tersebut. Nah ketika fulan menika wau didatangi Sayyidina Ali, menika fulan menika mboten mungkin melakukan perbuatan dosa sebab kondisi fulan niku dhaif. Lajeng Sayyidina Ali niki mboten membunuhnya, kanjeng Nabi mboten marah. Gini kuwau dengan arti
Sayyidina Ali mawon diperintah oleh Kanjeng Nabi untuk membunuh fulan, la sara munggo Sayyidina Ali fulan niki wau mboten mungkin salah niku mboten mungkin. Lajeng Sayyidina Ali menika tidak melaksanakan pembunuhan. Enggak yang goblok kan bakal dibunuh mawon nggih. Padahal yang perintah menika Kanjeng Nabi. Iki menunjukkan bahwasanya perintah datang atasan, perintah kepada atasan niki ada batasan-batasan, ada batasan-batasan. Wa'udzu billahi minasyaitonir min fitnatil mahya saking fitnah urip. Fitnah urip nika misalkan mawon tiang boten ibadah, tiang boten salat, tiang boten taat niku fitnah urip. Fitnah niki inggih menika macam-macam maknanipun. Fitnah ada kalanya maknanya fitnah, difitnah mencuri misalkan mawon, difitnah serong. Fitnah niki ada kalanya inggih menika maknanipun al-i'rad anil akhirat, lali ibadah, lali taat, lali salat niku fitnah. Lah fitnah niku ada kalanya inggih menika peperangan niku fitnah. Malah peperangan sesama agama niku fitnah. Niku fitnah urip niki di antara peperangan. Terus fitnah urip yang mencintai sesuatu di atas mencintai Allah dan Rasul. Makanya pun inggih menika tiang niku silahkan mencintai sesuatu, namun jangan sampai tiang menika mencintai sesuatu menika di atas mencintai Allah dan Rasul. Sayyidina Umar menika pernah nggih matur dhateng Kanjeng Nabi. Sekali zaman ku mencintai Allah, terus mencintai Kanjeng Nabi, namun setelah mencintai awakipun piyambak. Mencintai Kanjeng Nabi kalau begitu belum sempurna imanipun, ya. Jadi artinya tanda-tanda iman yang sempurna menika mencintai Allah. Lah tanda-tanda yang mencintai Allah menika taat datang Allah, ibadah datang Allah, wedi datang Allah. Wedi nipun menika melakukan kemaksiatan, melakukan dosa niku wedi. Badhe judi wedi, badhe minuman keras wedi, badhe zalim wedi. Lah tiyang niku takut datang Allah. Wa man khafa Allah kullu shay'in yakhaf. Kalau tiyang menika takut datang Allah, maka segala sesuatu menika akan segan datang piyambakipun. Terus kita meniku misalkan mawon melihat kepada seseorang kita segan, kita sungkan, kita takut. Menika bukan takut karena jeleknya. Niki berarti piyambakipun tandhanipun takut datang Allah. Sebab orang ditakuti niku ada kalanya kita takut wibawa, piyambakipun wibawa. Padahal piyambakipun boten mengambil tindakan. Niki tiyang sae. Namun kalau kita takut dengan seseorang karena kejelekannya, tukang ngamuan, tukang bentaan misalkan,
niku tiang yang awan niku orang yang jelek. Mungkin malih kalau tiang niku takut datang Allah, wa iya ya farhabun, takut niku datang Allah. Kalau tiang niku takut datang Allah, lah tiang menika mendekat datang Allah dengan ibadah, dengan sholat. Namun kalau tiang niku takut datang selain Allah, niki biasanya belayu, contoh mawon. Kalau tiang menika takut kelan macan kan nggih belayu saking macan. Tiang takut kelan jin kan menjauh saking tempat-tempat angker. Namun kalau tiang takut datang Allah, niki madhep datang Allah. Salat, ibadah, zikir. Wal mamati lan fitnah mamat, fitnah mati inggih menika fitnah mati menika kados azab kuburan. Dados tiyang menika innamal a'malu bi khawatimiha, amal nika yang dibilang-bilang yang dinilai menika akhiripun, dengan arti tiyang niku mboten angsal pede dengan amalnya, merasa utama dengan amalnya, niki namanya ujub. Ujub niku merusak pahala. Lah tiang-tiang yang bener menika piyambakipun bener niki mboten mentang-mentang. Niki tandhanipun tiang alim. Piyambakipun bener namun mboten mentang-mentang. Piyambakipun tetap takut datang Allah, menghormati kepada yang lain. Sebab piyambakipun tidak merasa dipun jamin tentang keselamatanipun. Sinten yang tahu pungkasanipun sae napa mboten? Allah marzuqna husnal khatimah. Mungkin wonten tiyang awalipun sae. Namun hanya sedetik mawon misalkan piyambakipun menika menyekutukan Allah walaupun amalipun bertahun-tahun sae, menika silakalah piyambakipun. Nanti akhirnya kan mboten wonten sing saged menjamin sebab niku urusanipun Allah. Walaupun tiyang niku awalipun awon, awalipun tiyang nakal, tiyang jelek, namun bila mana akhiripun menika akan meninggal dunia, biar saged mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hanya berapa detik niki piyambakipun akan masuk surga niku cobi. Namun mboten gampang, ngoten niku mboten gampang. Yang badhe mati diwulang kan maos la ilaha illallah niki mboten gampang. Mungkin bila mana yang ditalkin menika non muslim, nalkinipun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah tiyang urip menika gadah sifat khauf dan juga supaya gadah sifat roja. Khauf niku takut datang Allah. Namun khauf niki takut datang Allah niki jangan kenemenen. Sebab kenemenen mungkin tiyang saged putus asa. Saged putus asa saking rahmatipun Allah. Lah tiyang saya berharap datang rahmatipun Allah. Lah rojak pun niki nggih jangan nemen-nemen. Mengko tiyang rojake pun jenengan nganggap Allah niku Ghafurur Rahim, kadar Allah Ghafurur Rahim. Wis aku tak nglakoni maksiat wae engko tak tobat, mboten angsal ngoten niku. Allah niki inggih menika memang Allah niku inda dzanni abdihi. Allah niki tergantung dengan
zonipun hambanipun. Bila mana hambanipun menika berprisangka datang Allah niku sae, maka hambanipun menika dipun paringi kesayan. Misalkan mawon kula mengucap ya Karim, kita kan menyangka datang Allah niku zat yang loman atau mulya. Lah kita hanya mengucap ya Karim mawon, kita menika dimulyakaken dening Allah. Kita dipun paringi loman dening Allah. Misalkan mawon kula membaca ya Latif, Allah Maha Lembut. Berarti kula khusnudzon datang Allah Maha Lembut, Maha kasih sayang. Dan iki kita mengucap ya Latif mawon, kita menika dipun paringi kelembutan oleh Allah. Manapun kalau tiang niki misalkan mawon dalam kondisi ketakutan kepepet niki supaya membaca ya Latif misalkan 129. Bama fitah mat nggih fitnah kuburan ku fitnah mati nggih kata siksaan kubur. Wa fil syarat wa dola idanilan abote utang atau rekosane utang. Wis kanyapi nyon reksa gadah utang yang berat. Kan tiang lau gadah utang berat kan repot dipun sita rumahipun. Kanjeng Nabi nyuwun reksa saking hutang nyuwun reksa sebab tiang hutang menika minimal kan ngapusi. Pak kula utang Pak sebab kula ngaten-ngaten padahal mboten ngaten-ngaten. Alasan ngapusi. Katapun tiang hutang kan ngapusi. Lah mboten ngapusi kan mboten dihutangi biasanipun niku. Mungkin nyaure kadang nggih ngapusi. Mungkin tanggal gangsal Pak kula sahur. Namun ketika tanggal gangsal mboten nyaur. Wa khali jalilan nglindi pira-pira wong lanang terus sendiri wong kanyam nyuwun nggih menika nglindi atau oleh malaikat wong lanang dengan arti kanjeng Nabi nyuwun direksa dening Allah dari kezaliman orang yang berbuat zalim. Sebab kadang-kadang kita menika kan dizalimi oleh orang. Itu kanjeng Nabi donga niki marahi datang umatipun supaya donga demikian. Wonten dawuh nggih unsur akhaka zaliman aw madluman. Supaya kamu menulungi saudaramu sesama makhluk sesama manusia. Baik piyambakipun kondisi dalam kondisi zalim ngani ngoyo atau dalam kondisi piyambakipun dianiaya disiksa. Lajeng sahab matur. Lek nulungi tiyang mazlum kan jelas. Wong dipun pukuli, dipun gebuki niki mboten asal, kita haram. Mensorting niku haram. Supaya dilindungi. Supaya dilindungi. Lek wong ditonyo sorting menan mboten cukup napa disortingan remuk kabeh nggih. Kalau ada orang yang dizalimi, dianiaya itu kita wajib menolonginya, mengamankan. Namun bila mana saudara kita menika zalim, cara menolongi ini pun menika dipun cegah jangan sampai berbuat zalim. Misalkan piyambakipun badhe gepuk datang tiang, badhe mukul datang tiang, niki kita cegah, kita pegang tanganipun. Itu cara menolongi orang zalim. Jangan dibiarkan piyambakipun badhe ngamuk kita biarkan, niku jangan. Piyambak badhe ngamuk, badhe mukul niki kita cegah. Dan niki agama niki melarang kezaliman. Yang zalim niku jangan sampai berbuat zalim. Yang dizalimi, yang dianiaya, yang diseksa niki supaya
diamankan. Wa Nabi Bakar As-Siddiq wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.